narpa Kresna tantulos nyakra ring iki sapa? Nata Pancawati Denda Sang Prabu Bathara Rama Wijaya. Nganggo gelar Bathara. Mapan aku titising Sang Hyang Suman. Kowe sapa? Nata Ndrawati Sri Bathara Kresna. Aja kaduk wani kurang duga kumane nganggo gelar Bathara. Mapan aku titising Sang Hyang Suman. Aku bakal takon marang kowe. Yen to nyata-nyata kowe titising Sang Hyang Suman, ping pira wis nunggone ngejawantah ana jagat raya. Kowe wong takon apa dasare pancen durung weruh? Yen to kowe takon dasare geguru kawruh bakal tak wangsuli. Murage blakakno. Yen to pancen nyata-nyata kowe wis weruh murah gandarna. Kowe wis weruh apa durung? Ping pira Sang Hyang Wisnu nggene ngejawantah ana jagat raya. Lu gune aku wong takon lah, bakal tak tuduhke. Ingkang sepisan Wisnu ngejawantah ana jagat raya, ya kuwi ana anggane dalang Kandha Buwana. Ana anggane dalang Kandha Buwana kang sepisan. Kaping pindho. Ana anggane Kala Wisnukara. Kuwi nadyan ta wujuding yaksa ning jiwane jiwa Brahmana. Ingkang kaping telune ana anggane Rendring Maspati Sang Prabu Arjuna Sastrabau. Kaping papat sawise mangkono ana anggane Nata Pancawati Denda Sang Prabu Rama Wijaya. Sawise ana anggane Sang Prabu Rama Wijaya banjur ana anggane Nata Ndrawati Sri Bathara Kresna. Sawise Nata Ndrawati Sri Bathara Kresna ngancik jaman madya. Jaman madya ki madheke Kediri. Nalika semana apa wayang ki wayang gedhog. Nganggo bokongan wayange. Ana anggane Sri Aji Jayabaya ing Gadirilaya. Taun 1120. Iya. Ngerti Sang Prabu? Iya. Iya piye kok? Wong diceritani kok iya kok. Kowe weruh apa durung? Aku lugune durung. Lah ya ngono to, guru karo aku. Sawise nanggane Sang Aji Jayabaya banjur ana anggane Sang Prabu Ari Darma, ya Prabu Angkleng Darma. Sawise ana anggane Sang Prabu Ari Darma, ya Sang Prabu Angkleng Darma, banjur ana anggane Brawijaya kang mungkasi. Brawijaya kang mungkasi ki Damar Wulan. Brawijaya kang kalima. Tegese mungkasi Brawijaya kang kalima kuwi titising Wisnu. Yen to Brawijaya 1, 2, 3, 4 kuwi dudu titising Wisnu. Pundhating lakon sawise Brawijaya Wisnu wis ora ngejawantah, jamane ngancik jaman tuwa. Tegese jaman tuwa wong bener ki wis ora ana. Wong nyilih ki wis ora ana sing balekke. Mula jaman saiki aja sili-silian. Coba saiki tak tontone kaya ngapa go garbamu. Kowe iki cundukan Wisnu apa ora Sang Prabu? Wisnumu wis suwung. Iki mung kari wadak. Kowe iki mung kari golek nggon. Banger bacin badhek kananing wadakmu. Mengapa cendher tak metu saka gulu garbamu?
tontonan gua garbaku. Kowe kudu ngrumangsani iki mung kari nafsu sing ora gelem ninggalke kanan donya. Iya, Sang Prabu aku percaya. Aku numpal kelimarang paduka Sang Prabu Kresna. Petruk ngopo kok ngadep aku? Urung mancine kok. Asing ninggali gua garbo. Gua garbo ndasmu kuwi kok. Mila ta wong, iki lho urung rampung kowe mlebose kok. Kowe arep takon apa? Butuh takon apa? Nggih. Nun sewu menika rak meh sami ki lakon Purbasjati. Babone iki ya iki. Sing dipundhut lakon Purbasjati kuwi Rama Nitis. Ngerti? Semi berarti. Sami ora kok semi. Nek Purbasjati nampane ning Astana Gadamadana. Wah. Lah. Lah. Lakon sing digawe teng Jombang nika to nika. Dudu. Ora nyateti kae. Kae lakon patine Arimba ning Jombang kae. Wah iya ya. Ning Pak Ibnu nika. Pak Ibnu Sukandar. Bojone jenenge Waryanti. Lah ndelempeng kowe iki. Wong jen gumun wong pinter kaya ngono. Gumun ngene. Wong jenenge tangane nyungkani. Wong nek tangane nyungkani, tenan. Wong nek berpengaruh, roh tangane wedi. Tenan lho. Saiki contone enek wong berpengaruh lungguh jejer ning kursi ya, terus tangane ngene. Wong mesti nyisih lho. Sungkan. Mergo Mergan arep nyolong duwite. Alah. Angel. Sapa iki? Kula nata saking Guwa Kisendha. Jenengmu Narpati Sugriwa. Ngapa nyaketi aku? Sinuwun kula ngertos. Gusti kula manjanma wonten angga paduka Sang Prabu Kresna. Banjur kula nyuwun dawuh, kula kedah kados pundi? Wong ngono. Mantep, wis agung ngestokke apa to kang dadi kandhaku? Ngestokaken dawuh. Umurmu ku wis dawa. Kowe biyen jenengmu Guwarsi. Iki. Putrane Pendhita Ingrastina. Ya kuwi Sang Resi Gotama lan Dewi Windardi. Iki. Kowe dadi riwanda merga rebutan cupu maneh Astagina. Sawise cupan Astagina dibuang dening wong tuamu, cublok ana tengah alas dadi sendang nirmala. Banjur kowe nyemplung ana sendang kono, kowe dadi riwanda. Kowe tukaran karo sedulurmu, ya kuwi Si Guwarsa, ya Si Subali. Lan Anjani. Iki, sinuwun. Panjenengan kok ngertos. Setitise heran aku. Ya kok roh lho kuwi lak. Gumun kok. Wong jen kaya komputer. Komputer iki komputer. Lajeng kula kados pundi kowe tapa brata ya? Kowe tapa brata mapan ana sakjroning guwa meper hartane kanepson tinggalno negaramu ya kowe Guwa Kisendha. Jalaran Guwa Kisendha biyen ki papane Mahesasura lan Nembusura klebu Jatasura. Kuwi anake Mahesaludra. Putune Getah Banjaran. Ya kok roh. Ya.
Heran aku jenengan. Ya karo bapake Maesa Sura. Ngono. Lah ngono mayang Kontol Wilanten lanang. Dadi lakon getah Banjaran. Kuwi wekasan ya kuwi duwe anak Maesa Ludra banjur Maesa Sura. Kuwi sak turun kaya ngono cak-cakane kabeh kedaran karo Bathari Supraba. Bareng kedanan tumpukaning pati, bojone Garbini sing lanang mekaning pati ceritane rak ngono. Dadi saben lahir Maesa Ludra ya ora ngerti bapake sapa. Maesa Ludra dhewe anak Maesa Sura ora ngerti anake sapa. Mula kuwi tinggalno papan kono. Sinuwun ngestakaken dawuh. Wis ana. Enggak apa Barata. Sedhela maneh kowe bakal dadi menungsa. Sugriwa. Sapa iki? Kula pun Senggana. Kula menika Senopati Prang negari Pancawati Dendho. Nalika semanten nate nelukke Prabu Dasamuka. Pinten-pinten ewu wadya ngalengka ingkang nelasaken kula sinuwun. Pamer. Mboten. Nyatanipun mekaten. Napa kok dadak kandha perkara ngentekke buta mawewana negara Ngalengka Diraja? Kowe nyawang sapa? Paduka Sang Prabu Kresna. Kresna ki sapa? Sing kok sawang lakon mau sadurunge teko papan kene kowe nyawang apa? Gusti kula manjanma wonten anggo paduka. Yen to ngono ateges paduka ngertos lampan nalika kula wonten Ngalengka Diraja. Gena kowe pamer karo aku. Klarune ning kene, klarune. Nyapa lho dipamerne wong. Kabeh wis seru aku yo nekseni dhewe. Ya teman, kowe tau ditangkarani lho, ora kok saur iya to. Ngono. Kae jeruput kopi ning Lumajange. Wagel aku kelingan iki. Ngono ya didadekke bab. Pripun? Wong kula jane tresna. Ning angger tak tresnani mesti nglarani ati kula. Lho, kuwi apa nglarani ati wong? Lho lek wis ya wis duwe dhewe kok ora betah. Kok kira-kira beh. Lho. Terus disautak terus di. Gluk. Karepmu apa? Kula badhe nderek paduka sinuwun. Anoman. Iki dina ana wujuding sada lanang. Ngerti sada lanang? Nggih, kula mboten mangertos. Iki wujuding gaib. Sada lanang bakal tak sawatke kepungen mandheke ana ngendi. Kowe kudu tanggap karo karepe sada lanang Anoman. Sada lanang temancep ana gunung. Mandheke sada lanang tegese mujudke kendali. Aku kudu ngendhaleni diri saka tanggaping pasmon sinuwun Prabu Kresna. Gunung kene tak jenengke Gunung Kendali Sada. Nek ngono aku kudu mangasrama tegese aku perhartane kanepson, aku bakal mendhitana papan kene. Mundhing ilmu nata rasa ana papan kene. Sepisan meneh
rejaning jaman tak jenengke Gunung Kendali Sada. Sinuwun kula nderek paduka Gusti kula ingkang Bintara. Sedang Narendra Rasawan boten dawuh pripun antuk gawe boten sampean kula kengken teng Amarta goleki titising Bathari Sri gagar wigar tanpa karya nggih kula sampun lumawat dhateng negari Ngamarta namung blakan kemawon boten kuwagang nandhingi kridanipun para Pandhawa gagar wigar tanpa karya nggih buta Majnun goblok sampean nek sampean kalah perang kudune duwe cara dicolong Bratajaya. Kenging apa? Sampean balik tanpa nggo Bratajaya. Biyen ra kula pun meling. Sampean balik tanpa Bratajaya becik ora bali. Nyun pangapunten, Nger. Tentreming manah kula benjing menapa? Golek tentrem wong urip kok golek tentrem. Tentreme kula sampean pun boten enten. Biyen nalika sing diwadak kula pengin garwa titising Bathari Sri nganti tekani wong kanung gagar wigar tanpa karya wis dadi wong kanung golek tentrem neraka ora napa meneh swarga ngrusak jagat diperintah wis ngestokke dawuh wurung seti seneni ning mati uripku iki kapan aku buta bodho Majnun dipyo biajak sayuta Ngamarta hei oh kek piye lho wong wis ora diwadak kok polahe isih kaya ngono wah arep dikaya ngapa ya jenenge anak keponakane kebangetan. Wadak ora duwe semburu wong wadon iki piye lho. Ngene upama aku ora melu piye. Ya ora tega wong anak keponakan. Ning ditutke kok gregetke. Wong genar raga wis ora duwe kok lek mburu karo titise Bathari Sri. Oh, saking jroning praja kumengkang palakaswa aprabu sananira lir surya watalira saking jalaniti arsa madangi jagat tuk mungop aneng bocah kang ukir keneng sarating surya mega lan gunung-gunung
sanat Anoman. Nggih, Anoman. Wah. Untungmu sih rangah, Man. Aku wis ora diwajak, Man. Wong Kanung, Demit, berdua. Yo karepmu apa teko papan kene? Jaluk Bratajaya. Kowe aja malangi. Aku keneng lara luput mati. Lara bisa ngrasake ning yen mati ora kelakon. Mergo aku iki sing mati. Mula iki dina tak jaluk Bratajaya. Sing ana kepelane Anoman. Bangsat. Woi! Hop!